Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa dulur kabare? Ketemu do kabar basa Jawaan do acara dolen. Dino iki kabar basa Jawaan jange dolen do Gunung Klothok. Ayo disimak bareng-bareng Gunung Klothok iku panggone ndi. Saiki aku sakgurunge tutuk nang Gunung Klothok, jange nakok-nakoki supir. Di sanding iku ana supir jenenge Edo kate tak takok-takoki. Apa sih Gunung Klothok iku? Panggonan apa? Iku lho jelas sih, Lur. Halo, Do. Gunung Klothok iku panggonan apa? Panggonan wisata atau apa? Apa pasar? Kene wisata. Wisata apa? Wisata sampah. Oh, maksudnya TPA ngono ta? Iya ta. Ya. Kene ku istimewa. Mepet sawah. Lari kok saiki momot apa saiki? Saiki momot sampahe masyarakat iki lho. Kate gawe nang anu ya Gunung Klothok kono. Gunung Klothok. Oh, iya. Oke. Oke. Lah saiki aku kepengin ro Gunung Klothok iku panggone ndek endi? Ndek kota endi? Kota Kediri masih. Oh, berarti kota Kediri ku sing terkenal ambe kota tahu kuning ya, tahu takwa iku ya. Ya. Oh, oke. Terkenal Gunung Klothok iki. Oke. Dulur, dadi Gunung Klothok iku panggone ana di Kutha Kediri, Jawa Timur. Tak baleni meneh ya Lur ya. Gunung Klothok iku panggone di Kutha Kediri, Provinsi Jawa Timur. Sing jare Edo mang Gunung Klothok iku panggonan TPA, tempat pembuangan sampah. Do Kutha Kediri. Saiki iki sing ndek perjalanan iki. Nduk perjalanan jange nang Gunung Klothok. Oke dulur, dilokas untuk panggonan yaiku panggone Gunung Klothok. Saiki tutuk kuburan Cina sing ana nduk Kutha Kediri. Nah, iki kuburan Cina iki, Lur. Lho. Kuburan Cina. Kuburan Cina iki cedhek ambare Gunung Klothok. Kiwa tengene dalan kuburan Cina. Sakgurunge teka nduk Gunung Klothok panggone TPA tempat pembuangan sampah. Oke dulur, saiki aku wis tutuk Gunung Klothok tempat pembuangan sampah nduk Kutha Kediri. Sakgurunge sampah-sampah dibuak, iki sampahe ditimbang dhisik. Koyoke iki sik antri iki. Timbangane gurung buka, petugase gurung teko sing nimbang sampah iku mang. Sampah musik sopire. Ini Adisa sih, ceklek iki. Kae mangan iki. Wong sampane ya wong pira ngilokno aku lho. Wong pira iki 8. Petugas nimbang sampah wis teko Lur. Saiki wayahe penimbangan sampai ditimbang sih. Motor iki gilirane nomor 3 iki. Edongno. Mari ditimbang. Saiki wayahe dibuak Lur, sampai Lur. Lah iki laku nang panggonane mbuak sampah.
buak laraan. Basa Jawane buak laraan. Lho. Ndi? Lah iku kuburan Cina, Lur. Kuburan Cina. Kaya sing tak jelentrekno mang tempat pembuangan sampah Kok geni pokoknya ibu lho ya. di Gunung Klothok Apa? di sainterane kuburan Cina. Apa? Sementara iki sik, Lur, repotanku ya di kamar Busa Jawan. Sepurane nada terima. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.